kembali lagi nih channel Vino pemirsa. Pagi hari ini guys wis baru mbah nyapu, terus isah-isah apa ki jenenge guys, terus apa adang iki ape ngiwangi gini Mbah Damis masak-masak pemirsa, ganti wonge sing bancaan ya pemirsa ya. Kok ganti sesuk mak ngatemi. Kenapa mak ngatemi ndek kok gak bareng misan Mbak ambek sampean. Lah wis tak kon bareng iki asline, tapi wonge moh. Ya wes. Nganu kendadaan ya wes. Aku terus bancaan sih. Ya wis guys ki, tak lanjut nanti nek tekan kono ya golek emak isek, emak wis ana porong. Oke dadah pemirsa. Selamat beraktivitas semuanya pagi hari ini. Selamat hari Kamis. Oke. Wis guys, yuk. Ndarang sik untuk ngubah magicom. Saya ngubah magicom pemirsa. Maaf. Aku kadang sak gelas kok. Kadang sak gelas. Aku kadang sak gelas. Saja. Enggak apa-apa. Apa yang takun kuwi? Ya Allah, tolong dong dimatiin gasku wis entek, guys. Ya cukup lah kasih ngare sapi. Heeh. Gasku ora digo sak pira ndang wis entek neh. Iya. Saya ngajar bapak. Ya nduk dikei. Diwene ya nduk diterima ya. Alhamdulillah. Rezeki kok yo, Mbah. Sebah kemi nganu ben ning omah wapi. Mbah nganu pura, masuk angin pura. Ndredeg jere, Mbah. Tenan, Ora tau ku tenan. ora tau kok apa jak nandi aku ngono lho. Nang jero gone iki kok ya Allah. Aku gemeter kok. Tegal pengen Tegal ya, Pak ya. Nang Tegal. Bahkan dijak nang Omah apik. nang Piye, Mbak? perapatan ngono. Ambek pake. Mas iki, Pak. Ya Allah, aku sampeng anu Mbak Ipa, ya Allah. Mbah. Anu Dijak nang ngono. ndredeg ora. Kok aku delok. Aku delok kontene Mbah kami meneng ae ndelok ngopo anu ya Allah. Aku ya Allah, ya Allah. Kaya nang swarga. Pada swarga jare Mbah Sumiti. Rasane iki ya Wis Allah. swarga donya, Mbah. Kaya ngono ya. Pesone nanti, Mbah, Mbah Yami. Tegal lho anu Mbak. Oh iya. Ini tak. Berarti nganu sampean berdi Parani yo. mek bayem langsung gas. Iya, jam papa siap-siap bang. Lah. Cak nanti, Mm-mm. apa dicak nang anu hotel. Mm-mm. Nang hotel ndi ora dicono hotel enggak. Roh hotel larang nang kono kuwi ya Allah. Aku cak kono. Lah aku rebo kape dijak ning ndi Ndi, Mbak? Dion. Heeh. Mah ora paen mah mbak aku kok. Heeh. Pancene nek gak tau anu mah. Gak tau awor emoh wong. Lah aku ki gawe lek ora tau gelem kemana. Padahal bendina ra ya, Mbah. Sawung ngono krama. Ngen ora taune. Nek kaya Mbak Lipan kan ya mendino ngedak iki beda. Aduh, wong iki lho ning kene ndek iki, Mbah, tukang slep, kene anu. Heeh. Pira aja gungin kelesi. Mbah, Kalau kaya kurang. mbok piro? Ndek iki aku kan anu pesen wong banyu asin iki lho jajal. Kan kowe gawene langgananku Lampung. Kowe alung ndang mek dhewe kono lho ora usah anu mergo kene regane, Mbah. Wesan. Mek dhewe apa? Kon mek ning Tegale wong e nganu. Sasa 10.000 mi ngerjalo. Lah. Entek nang kerjaan no. Nek ndek nane ngono yo, Mbah, larang. Sawise nek ngombo ndak pek dhewe. Yang proki. Ora kuat dhewe. Wong nambane. Tarayo. Ya kok 10.000 kok enggak. Panen raya kok. Panen Mangan raya. dering. Oh iya. Bejo ndek nane lho sing dhisik Mbah Kemi. Bejo aku lagi. Baru yo, baru yo entuk yo Mbah ndek nane. Sing dhisik ngono iki Iki ra gagep aku. ya Allah. Kayak oleh man. Eman ya, Mbah. Tenan arek udah boro. Kan tanggal muda. Entene suwe maapan. Wong butuh mangan dino. Ngatur ya wanyam muda kok, ra muda ya. Wah, ning rumah tek suwe. Tikus. Sing asli yo. Tok manak kan tok rego larang. Enggak larang 1.000 untuk arek beli 2.000 guys. Heeh. Lumayan.
Biasanya. Mbak, tuku wortel 1 kilo. Karo mrelet iki ya. Sambal pecel, guys. Santen nang kene. Mbak, aku tak tuku plastik sik ya nyebrang. Nggih. Plastik apa? Kilo duwe. Oh ya wes, bisa. Wah, ada musik ya, guys. Ngene lho 80. Bakule bingung ya, kadane ya. Dirupuk wong akeh. Oh ya, Mbak, kakek Mbak. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Mbak, ayo, Mbak. Manut, guys, manut bakule. Kalau enak musik mari pemirsa. Musik baru, Pak. Pak, plastiknya 1 kilo 1, Pak. Terus Mbak manut Bu sak pira-pira? 1 kilo Pak 1. Bening. Nah, kayak sing kono. Mbak karo iki berapa jadi? Apa ya? Kono. Nek kurang nyorek lho. Nek kurang nyorek kan tak jelok madamis kok. Yo. Berapa? 12. Oh, 12 juga kurangnya. Wes, guys. Enggak bakule. Wes. Aku ngecek ini kene pemirsa. Apa, Mbak? Dorong. Mbak, iki sak pira, Mbak? Mbak, karapan sak. Maksudnya contoni aku. Contoni fair. Nah, contoni dulu tok, guys. Nah. Lapane urung. Lapane urung, Mbah. Mbah Kemi ndekne wis nggawa pergebukan. Oke. Oh, di kotak-kotak ngono. Yo lah gua teratur kek yo. Ya apa tuh mana ya barang sapim Lah ya ketuan kayak barang sapim wis meteng nek sampe. Yo yo. Lah kurang 5 sapi ndekne aku. Aku ya. Lho. 10, 20, 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, guys. Ini tak ambil. Kan kabeh 41 permanani Pak mau. Iwake wis jam 10 urung ditero kene Mas Mono. Wonge perpekan pemirsa malam Jumat. Ada apa? Pak? Ada apa? Hei. Lihat ah. Ngerti? Dadah. Ye. Tumbas, Iya, tumbas apa? tumbas, Tumbas apa sayang? Sini duduk. tumbas, Tumbas apa ayo? ini, Di tumbas, tumbas ini ya? Ini. Tumbas ini. ini, Ya ngomong mama. Mama tumbas ini. Main dulu ya. ya, Iya. Terkondom pemirsa. Kondom be aku. Perutku sakit. Ngono terus tak elus-elus. Terus kayak emang njaluk tumbas apa? Roh nang TikTok. Roh nang TikTok kan luku gambar-gambar permainan anu sing iso anu. Piye, Dik? uang, Oh, enggak punya uang. uang, Ya wes, ini. Minta bubuk sana. minta uang, Oh, minta uang. minta uang, Nanti ya nunggu bapak ya. Bapak nendi? ya papa, Neng wa? Neng wa? Neng warung. Jualan. Mas Onyo ndi Mas Onyo? Mas Onyo ke enek? Sekolah. Piye? Sekolah Mas Onyo.
Gak enak, guys, gak enak. Ya wis ya aku tak mau. Pemirsa kurang sedikit. Kurang 6 apa kira mang anu des apa 34 berarti kurang 3 aku lali kandani biyen koyo hene malah biyen guys 35 berarti kurang 6 guys. Oke, aku bakalan tak lanjut lagi yang lainnya pemirsa. Kita mau terbusa ya guys ya. Udah esok mau potong. Masaku ora panas, tidak panas. Dadah. Oke pemirsa, wayangnya ada sambal guys. Bersama Dek Rapa Benzema. Beli baru 5 pemirsa. KB 41. Oke. Sapira ya guys. Sampai kok bayangan. Mbah Yami, bookingane ngeri, Mbah. Bookingane ngeri. Sik guys, tak tanya dulu ya pemirsa. Rapat sih dolanan HP. Mbak Yami. Mbak, sakmene apa, Mbak? Ya wes. Oke, guys. Nggih. Nggih, Mbak. Kok sik pemirsa sakmene. Mbak. Kurang ngono pemirsa. Ya Pak ya. Ya Pak. Adanya gede di soalnya. Nek sing biasane ngono kae ada nek sing cilik. Sambelnya sambel mateng. Cukup tapi inggo wong 41. Wah, timbo. Rapih, guys. Apa? Minum ke air? Hah? Badannya cukup gas. Nih, warung guys. Ini baca plek ning kono. Ndak aku kon ngadai kali. Sambil adai. Oke, Mbak. Aku yo ngomong. Ya esuk mah aku ora dijak bojo. Wonge bojo dhewe baca plek, aku mbok ubah pemirsa. Nah, kamu adai. Neng gini do masak-masak main mbah ruang guys. Mbah ambek mak ini sing masak. Mbak ini metok-metok. Aku sing bagian ngadoi. Snacket sing ngene guys. Terus pemirsa. Nanti tak lanjut lagi ya, kita ada nisik bersama Mbak Turi Dek Rapa. Jepres mak tahu apa. Nek sendok enak dawa, lenganem dawa. Ini tonton. Ayo lagi mulai guys marane. Vino ora tak apa ki, Len? Wis sodron. Wis mulai dik mau. Wis mulai apa ro? Ketoke urung, sik padha mbok-mboke sik ning kono iki. Goreng apa? Bisa jeruk kas men. Aku mari ra gua HP men. Sing rolane sing mbuh Ndek jatane paket pemirsa. tapi ra guys. Jadi sakmene Sing engko nek tanganem jebret. Tek ora ketutup napa? Nek anu. Kok dan tambahin neh, kurang akeh. Iya. Ambil sithik men. Kurang. Nek kurang pantes. Iya. 41 guys. Padha nek aku berarti. Aku sek 48 guys nih. Aku ki papat siji wong kene terus dulur-dulure terus ditambahi yo dadi akeh. Aku ndek Wong kae. kene ya sakmeno. Aku ndek kae anu email. Aku ndek kae ngur 30 piro ngono yo. Saiki ndang
Tapi ya di dendang, masuk Lah, kandang gitu. yo. Lah aku dikei bojone murah wis aku murah. Oh, lah iya lah anak buah. Terus dulur-dulure sing kakuan, ponakan ya membrek-membrek. Nek wong nggonku ki wonge wis akeh guys, dadi gak tau ngongkon Mbak Lipah. Dah dulure akeh kok. Dulure akeh, canda. Aku lah ijo Kowe ora kabeh dulure, nek kabeh malah terus wong opo? Aku lah ijo deh iki lah yo mal yo. Paling yo ngongkon iki nek ewah ha. Nah, Nek ewah kuwi nek geden. geden kae. Wong iki anu badhe cukup tes kan Pak Terus. Lah mang pas prolanis petek aku kok kidul iki kondi wong. Wong ya. Heeh. Wah, bacaan kok cepat. Aku kok kene tak batin ngono. Jadi wis pas kok ngono. Sakmene ditutup dang wis kok Gak mampu yo wong Gak. digoreng kok yo iki. Hmm. Sakmene. Mbak sakmene. Tapi iki cek panas sih. Dah yo Mbak. Iki delok sambelem sakmene. Wis pantes puro. Wis pantes porong. Yo wis. Iya. Wis wong iki ora yo mangan hutan kok. Sing iki apa, Mang? Sing kuwi urung ana isine. Snack Wis engko sore tekone. tes papakan ngono. Cepapan tak cepaplakno. Tak cepaplakno. Astagfirullahaladzim. Piye? Awas, awas piye? Ya awas, Hati ya. hati-hati, Oke, bolong. hati-hati. Ya. Yo, guys. Ya tes, Cahaya ta?